Sebenarnya kalau masih wonten almarhum kan jadi lebih seneng gitu. Ya, kayak jadi anaknya gitu. Iya, Ya. jadi ada yang merestui. Iya, gimana namanya? Apa itu Oke. namanya? Jadi ada yang merestui. Ini diwakili sama teman-teman Warga Laras juga. Iya. Ini kan itu istilahnya juga anaknya juga gitu Iya. kan sama. Jadi teman-teman mau restui enggak ya kira-kira? Nah, gimana aku, ya? Aku sebagai partner gitu kan, sebagai Nah, kakak. kalau Aku merestui. kamu kok. gimana? Aku merestui. Oh, kok. masa? Full. Tak kasih restu yang banyak buat kalian berdua. Ya, tapi yang namanya jodoh tuh jangan bangga dulu. Jodoh tuh nggak mesti. Iya. Ono sing pacaran Jodoh wis di 10 tangannya tahun Tuhan. ras itu. Oh, kayak sapa? Ono. Sapa kuwi? Sapa ya? Ambo. Ya kene tak pijeti Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Gading Iya ya. ini kalau habis Besok dipijetin. Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Mm-mm. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku nek diajak. aku ngajak tetep ngajak di Lintang nek aku ki. Pancasila adalah pendukungku, patriot proklamasi, setia berkorban untukku. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, berdiri bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Majulah dengan membela yang benar. Majulah dengan hati tak diserang. Maju serempak mengusir penyerang. Maju serempak untuk kita menang. Bergerak, bergerak, serempak, serempak, menentang, menentang, tegak. Tak gentar, menyerang, menyerang, majulah, majulah, menang. Tak gentar, bila semua sudah bebas negeri kita. Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, Republik Indonesia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Halo, halo Bandung, ibu kota beriangan. Halo, halo Bandung, kota genang negara. Sudah lama merdeka, kita berjumpa dengannya. Sekarang dalam mencari lautan api, lagu-lagu kembali. Merdeka. Iya saya ngedram kepiye kurang briefing pas saya ngedram ki. Ya. Alhamdulillah puji syukur ngonjo kersane Gusti Allah. Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana Dusun Gejayan.
kelurahan ngendi kelurahane? Condong Catur. Banjur terus iki ujupe barang. Ujupe apa, Mak? Ujupe iki apa jenengane? Merti dusun. Merti dusun. Tasyakuran merti dusun. Tasyakuran merti dusun. Iya kaya ngono kuwi, Nak. Iya. Coba dijelaske. Waduh. Kon jelaske iki. Iya. Oh, padake cah bodoh. Piye to? Tujuane merti dusun yaiku mujudake rasa syukur marang Gusti sing wis diparingi rezeki lan keselamatan. Iya, banjur nglestarekake budaya lan tradisi leluhur lan nguatake tali kekeluargaan. Ngomongin kekeluargaan wae angel ran jamak. Apa aku ketularan sing mayang mawan po ya? Ya ora, Mak. Heeh, iki tak teruske sik. Iya. Lan kebersamaan ing antarane warga liwat kegiatan kayata. Apa? Kayata upacara adat, donga lan gotong royong kanggo nuwuhake masyarakat sing rukun lan sejahtera. Iya, Mak. Banjur apa? Ayo teruske. Wong naskahe isih akeh. Oh iya, Ding. Terus tujuan utama, iki tujuan utama, Nduk. Iya. Tujuan utama merti dusun ungkapan syukur. Ungkapan syukur. Masyarakat ngaturaken puja lan puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos awit saking sedaya kanugrahan lan kanugrahaning bumi kadosa rejeki, keselamatan lan katentreman. Iya, sak banjure. Pelestarian budaya. Pelestarian budaya. Tradisi iki duweni ancas kanggo nglestarekake lan nglestarekake nilai-nilai kearifan lokal lan warisan budaya leluhur sing wis diwariske turun temurun. Iya, Mak. Sak banjure ana meneh, isih ana meneh. Apa, Mak? Nguatake kebersamaan. Nguatake kebersamaan kuwi kepiye? Ngene ya. Nguatake kebersamaan kuwi kaya merti dusun iki minangka ajang silaturahmi lan ngumpulake warga. Nah, nguatake rasa kekeluargaan, kebersamaan, kerukunan dan semangat gotong royong ing urip bermasyarakat. Iya. Terus sak banjure apa meneh? Wis ya meng kuwi terus saiki pandonga lan panyuwunan kanggo keselamatan. Iya. Saliyane wujud rasa syukur, warga desa iki uga minangka pandonga lan panyuwunan supaya warga desa diparingi keselamatan, diparingi ketentreman lan ketentreman saka kabeh ancaman lan bencana. Iya ngono kuwi, Mak. Amin. Iya, aku lali amin. Terus apa meneh? Pembangunan ekonomi lokal. Aku tekan pembangunan ekonomi lokal wis ora apa-apa. Pembangunan ekonomi lokal kadangkala bagian desa uga mbuka kesempatan kanggo bakul lokal kanggo adol panganan, omben-omben lan kerajinan saengga bisa nguntungake ekonomi lokal. Ngono ya, Mak. Iya. Lho, ngono ya, Mak. Kok nganti kleru aku nganti tak sauri dhewe. Iya. Sabanjure iki apa jenengane? Awak dhewe iki bengi iki ana sing spesial. Spesial kepiye? Spesial ki maksudnya dhewe dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu. Tak kira ki sing spesial martabak, Mak. Udu. Nek martabak wis mau sore. Mau sore martabak wae aku sing bayar. Nek angkringan mau sing bayar ya aku. Etok-etoke angkat telepon men ora bayar. Wah, jan. Le telepon gimik, "Halo, kepiye? Iki nang kene," ngono kuwi. Terus bahasa rampung bayar kok terus dipateni telepone. Lah ketok banget to nek arep bayar ngono kuwi. Sapa kuwi? Sing demung loro kae. Sing keplok-keplok kae pelaku utama kae. Gaweane wis ngajarake sing ora apik. Ngajarake sing ora patut dicontoh. Ngono, ayo ngono. Ngono kok sapa-sapa kon teko nang omahe. Arep diajari sing elek ketok iyan. Iya. Ya ayo gek diunggahke sik bintang tamune men ngewangi awak dhewe. Mak, ngono kuwi. Soale aku nek ora diwangi biar bintang tamu kuwi mau.
Iki rong lumpukke bahan iki iso jedot munggah sirahe. Iya, karo dilumpukke alon-alon. Heeh, engko karo dinggo sangu mengko nggon gara-gara. Iya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih, Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Loh, iya. Adiake. Iki terus karo mau bar foto bareng Yohan sing demung kae, gleleng. Gleleng terus aku ya muni, iki tek aku, do tek amu. Aku ya omong ngono kuwi. Adiake kok arep tak gelute mau ki terus bar foto mau ki jane ki. Iya, ayo gek diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane iki? Walibuan jam 10 ki wis gak santai. Ha iya. Isih suwe. Iya. Engko limbukan tekan jam 2. Atere suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Ya, Dek Mas Lintang. Gading. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah, Mau Sehat. jane rada mumet mau. oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene ban jenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus dadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wau dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh, lah wow kena dugi mriki kan Iya, kita Dek, vote bareng. bar toh Mas tadi. Ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa Loh. siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki Iya. iki kalih maca pamundutan nggih, Dik Oh nggih. iya, Mas Gading. Endi mau amplope, Mas? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih lah niki mengke sik niki sik maca kula sik niki sik maos Dik Lintang Oh ngaten. iya. Nggih niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Amit. Loh, kok ora Elah, dicolne kok ora dicolke kepiye to iki? Loh, Elah. piye to tanganku ora dicolne iki lho. Lah iki piye ora to dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki engko. Loh, ya toh ora. Oh, toh, lho, aku sarono. Lho, lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Elah, iki kayak kepiye? ngono. Lah, aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan ya jebul. Gimana Mas Jebul pindah Gading? tenan pripun? Kayak ajeng niki riyen apa niku riyen sik Ah, manut dibaca. mawon, manut mawon. Niki riyen mawon. Oh, nggih. Nggih niki. Yu cange, nggih Mas Gading. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes.
Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drek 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 drekan. Pripun Ini apa mboten to, Pak? mboten No, Oh, diwaca bareng, nggih. Iya, Tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa, Mas? Mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus dari D. Ya tau ngono ya ra iso ngono lho Lah ya. mulane iki tak pasrahke jenengan. Lu kita. Nggih, pokoke mburine Ya. iku lho kita. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah, Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. Y. MY. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu napa niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih ninggal katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, Ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi nganu bebungah, Anu, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya, Oh, Mas kandel lho Gading. niku dicek riyen. Bukain dong, Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Eh. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng separo ning buka. Apa isinya, Mas? Nah, isine wah abang-abang Wah, merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sangat. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana, Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo ninggal katresnan iki kalih Mbak Elisa. Nggih nu Apa sama niki. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula nek Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya. Nggih. Yang duet-duet dulu apa, Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Anu, Kadung Tresno. gegarane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku Dadi Ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya kudu bawa no, Mas. Bawa nggih Bapak Ibu Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Udah entuk hiburan iki ngene iki. Udah seneng banget. Rumahsaku masa Kok muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya, Oh, Mas. kurang ya? menikmati. Heeh. Iri Wah. sama kita ya. Mm-mm. Hah. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya Mas Ah, ya. nggih. Jan. Pripun? Kula riyen apa jenengan riyen? Jenengan rumiyin mboten Wah, napa-napa ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih. Kegerane wong akrami Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sangat. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus aku ora pede aku ini. Alah, lan apa? Ora apa-apa.
Suaranya Mas Gading juga bagus. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Wah, Malah geleleng ya aku jangan aja. Buatan iki skincare. Ngagem skincare-nya apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo lalat-lalat Oh ya, iki. rada unik ngono ya. Terus niki baringin apa? Anu nih cakepane niki. Dudu banda dudu rupa Mas Gading. Heeh. Sepiro ki? Semene ngono. Sinten? Kula napa? Wah, tasih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya blero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja blero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih Oh, nyata lah aku tuh pas ngenteni Ayo, aku. kompak ngono. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, mau itu tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Iya, Gading ini- ya. ini kalau habis Besok dipijetin- Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku diajak. ngajak tetep ngajak di lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek gembrobyos kan mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kok sik. Kenapa? Wis. Oh. Anu sumuk. Sepiro ki mau? Hah. Sopo Kamu sing? kok grogi to Mas dari Ora tadi mboten nembang? grogi. Lah pripun? Niki enten sik. Bungok-bungok ning mburi klir ki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetep benda terupa. Kula niki. Nggih, Mas. Among ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya, ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho, Mas. Waduh, Lek jenengan bawa kegaran. masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi. Nganu Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? Kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Lah, Enak kuwi ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Wah iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku berarti. ki mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel
Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Apa kok, Mas? lali aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya? Langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. aku sama DPR. Mm-mm. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Oh. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mbak? Ya. Duh, Hah? salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Ngono to. Nah, Heeh. nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi rasid apa wong kleru kok. Api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus Wah, menurutku. iya ya, oh. Aku main nek wit Sempurna. kambil wae apik kok. Oh, kok kambil lono. Tan kenoti numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih, Mas? Langgame duet, Nggih. buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal lho nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Ya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga Nah, masyarakat, pamirsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya, kayak Niki memetri desa nggih Mas Dalang. nggih, merti Ya, dusun. metri dusun. Nggih, Wah, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Gejayan, Gejayan. Gejayan. Nggih, Gejayan. warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, Amin. tambah kebak. Pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas ya. Oh, nggih. Oh ya. Piye ya aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatane kelakon seprene anggar-anggar gandra pepindane malah bangun tresna
Tiba apa iku? Gimana Mas Ya Gading? pripun? Nah kula niku mboten ngertos e Aku malahane. capek banget. Jenengan Hah, mboten capek mau, banget. mboten duet loh marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Hmm? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe do apa kowe iki? Kowe do apa kowe? Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko, Nggih. saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Miko Nggih, niki sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kata lho niki sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tiwul Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu.
Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah, Oh, Mbah, ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki enten mulai niki ya niki. Nerek Mangayu Bagio merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Nggih, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak Apa wis kok. jajal kok? Wes lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang, lah piye toh? Ya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih, Terus sak niki nginggake Mbak Elisa sak niki. Mbak Elisa. Nggih. Oke. Nggih. Yuk kancan-kancan jaluk. Nyong spote. Sawote apa? Nangis bebasane mong katon-katon sliramu wae. Ojo lali pawalingku. Uga mana kembas janji-janjiku. Aku kang setia satu tak enteni nganti saelengmu. Spesial buat semua penggemar yang hadir. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Salam saking warga Laras. Ada Lintang Kairo. Ada Mbak Elisa. Jas, Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mbak Mas Elisa. Gading, Mbak Limbok, Mak Cange. Nggih, sugeng dalu. Lintang Kairo. Iya, selamat malam juga Sugeng Dalu Mbak Elisa. Ya, selamat datang. Iya. Ya, kamu dari Kediri kan? Iya dari Kediri. Ya, selamat datang neng Ngayuk yuk ya. Ngayuk Jakarta. Ya, Ngayuk Jakarta. Sumbeng po piye jane iki? Kok Sumbeng? Iya kan Sumbeng orang kayak Sumbeng gini. kan bilangnya ngaung. Enggak, itu bindeng. Bindeng. Beda. Sumbeng sama bindeng beda. Bindeng. Bindeng. Deng. Bindeng. Ya. Bukan bindeng. Iya. Bindeng. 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 Heeh, bindeng. Bindeng. Deng. Ya. Piye seneng enggak kalau ke Jogja itu? Iya, suka banget. Apa yang kamu sukai dari Yogyakarta? Alah, ya masa enggak tahu kamu. Ya kamu harus tahu. Tak delok dulu nek mung tekan kene padha wae batagor karo siome ya ning ndi ono. Apa kalau di Jogja kamu dapatnya apa? Aku kan dapetnya dia, gitu loh. Dia itu yang mana? Yang di sana. Itu yang pakai baju Iya, lurik. gimana sih Yang kamu? di mana? Si kue lapis itu, yang manis-manis itu. Iya. Nggak pernah diajakin jalan-jalan naik motor. Kalau di sini namanya JJM, Loh, jalan-jalan ini malam. kan JJM. jadi flashback ya, jadi flashback gitu. Pernah. Iya pernah. Pernah dong. Oke, jadi kalian pernah Pernah. motoran bareng Iya. JJM? Pernah ya, kita Iya, pernah pernah. ya, lucu ya dulu Iya. ya. Hampir-hampir Kemana aja? kejegur kalen. Oh, hampir kejegur Iya. kalen. Dalarnya peteng soalnya. Oh, jalannya peteng soalnya. Iya. Oh, diajak jajan opo kamu? Aku diajak dijajanin sama dia. Jajanin apa? Iya dong, gue jajanin banyak. Banyak ya. Iya. Apa kemarin itu namanya apa kita Apa jajan-jajan itu?
kita jajan susu ya. Iya. Roti yang Roti. enak-enak itu. Oh jajan susu sama roti. Iya. Masih ada gitu beliin susu sama roti sama Iya. gini. Beliin gudeg nggak gudeg? Hah? Gudeg. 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 Ya. Gudeg. Kamu sampai Jogja wis mangan gudeg burung. Belum. Aduh ya belum sampai Jogja Belum namanya. sampai Jogja, Ya, kalau belum. Jogja tuh ada gudeg. Gudeg. Ada juga geblek. Hah? Geblek. Aku kok nganu kok ngerasa nih ki. Geblek. Geblek. Nah itu Geblek. makanan Jogja Kok harus coba. geblek? Ya. Ya kalau ada agak ngalor setete itu daerah. Setiti. Wah, Itu ada namanya kaget getuk. aku. Getuk. Getuk. Ya kamu nyoba belum? Makanan Jawa Tengah itu. Sudah. Ya ada Getuk juga. sudah. Kalau daerah Gunung Kidul ada namanya truk bintul. Truk bintul. Teruk. Ya. Apa itu Mas Gading? Belum pernah kan? Lah kula nggih mboten ngertosi. Kowe makannya dolanan. Kayak nganu. Nek numpak motor. Ngenek dhewe iki panganan ini. Ora, kamu naik motor bablas tekan Gunung Kidul ya. Kidul. Kidul. Ya, itu ngajenge ler itu kan Kidul. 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 Ya ampun. Di sana ada makanan truk bintul tanya Mbak Ika tuh ada ya Mbak Ika? Truk bintul itu dari ketan ada kacangnya, Itu daerah Gunung Kidul. Ya besok kamu bisa tuh sama Mas Gading nyoba-nyoba besok. makanan di daerah iya. sini Iya. ya, macem-macem. Nah, ini kan kota ya. Kalau kota ya itu gudeg. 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 Gudeg ya, bukan gudeg ya. Iya. Itu yang ada itu kupingmu yang budek nanti. Oh beda. Beda. Gudeg sama gudeg. Beda. Gudeg itu apa? Gudeg itu makanan. Kalau budeg, itu kamu. aku budeg. Oh, ada juga itu budeg. Apa? Kalau dikukur-kukur, itu ada keluar. Hiji. Tuh, itu namanya itu kan. Guys, Evanuon niki kalih menyapa niki kalih apa namanya sambil menyela minum air. Menyela minum air. Ya kan kalau ya. namanya kita menyuguhkan sebuah apa tontonan, Tontonan iya betul tuntunan, sekali. tatanan. Nah, iki Iya. mau neng kon lakon udah ada tuntunannya, ada Sampun, tatanannya. iya. Saiki tontonane. Tontonane. Carane tombo kesel dinggo sedaya masyarakat sejayan masyarakat masyarakat wonten gejayan menika Ya Allah. supaya capeke kesele ilang. Nah, gitu loh. Mbah aku Ya ora iso apa? ngrasakne Mbak bosomu ki Mbak. Piye? Ya, Cara Kediri mudah enggak carane? Nek Kediri ya jelas gendeng wong sing ngrasakne kuwi. Oh, gendeng ya apa? Gendeng itu gila. Oh, gila. Oh, aku pancen rodo gila tapi ora pati yo. Separo. Padahal pripun Pripun? niki Mas? Pripun? Separo gendeng. Sinten jenengan radi-radi ngeten iki to. Sak dalange Mbak jane. Dalange ya malah saya iki. Nah, kalau dalang itu memang harus gendeng. Kalau dalang enggak Iya. gendeng, Iya. itu enggak ditanggap. Loh, Dalang kok kudu bisa? gendeng, sing nututi dalang iki, yogo Iya. sinden kudu koclok. Mergane nututi wong gendeng. Loh, lelek kamu ngatain semuanya gendeng. Iya. Terus yang nanggap kita itu gimana? Gendeng, Heeh. koclok, kamu pekok soalnya tadi bintang tamune wong gendeng karo wong koclok. Siapa tadi kamu tanya? Heeh. Yang nanggap? Ya. Gendeng, pekok, koclok, Ayo, ngomongin Apa? apa aku ya arepe? wicaksono. Wah. Soale gelem-gelar dinggo wong gendeng koclok karo pekok dadi siji digelar dinggo menghibur para warga. Wah, menika sik Luar nanggap biasa. wicaksono. Tak kira lah arep mbok jelontroke pisan. Ayo enggak lho. Nggih, mugi-mugi sedaya pangajeng-ajengipun sedaya Panjenengan kok pangejeng-ejeng. pangajeng-ajeng itu adalah harapan Dek Lintang. Kamu belum tahu, kamu buka Apa? pepak Boso Jawa ya. Kamu Oh, iya. nggak ada ya di gen Alpha, gen Z tuh nggak ada ya pepak Boso Jawa. ya? Ada. Iya itu. Kayak kita harus punya yang namanya pangajeng-ajeng. Kue kudu ngajeng. Pangajeng-ajeng bahaya nek pangajeng-ajeng iki. Harapan. Apa? Pangajeng-ajeng. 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 Ajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ngajeng-ngajeng ngosep dhuwur Hei. langit. Beri mimpilah setinggi langit supaya kamu bisa turun di antara bintang-bintang. Ngono lho. Iya. Dadi nek iso apa sing dari harapane, cita-citane sedaya Iya. warga sing wis tumplek-blek melumpuk makempul wonten mriki. Makumpul. Iya. Muga-muga saiki to kasembah. Iya, gitu loh, Dona. Cerdas sekali. Kandhane. Masih omongnya rapati
cetha ya jane iki. Wah aku kimbo ya. Aku lo turun Pak Lurah. Pak Lurah lo udah dokter ya kan? Dokter. Iya, aku ya muga-muga lah iki ya, Pak. Ah, amin, Dongak-dongakno, Pak. amin, amin. Dongak-dongakno, Luar Pak biasa. Lurah. Jarang-jarang ya Mas Dalang ya. Ada Nggih. sinden terus cerdas seperti Oh, Mbak oh. Elisa. Dan mau jadi dokter ya Mbak ya? Mau Iya, ya. mau jadi dokter Oh. hewan. Hewan. Wes api dokter atau bayi hewan burini. Ya dari dokter. Moga-moga Dek Lintang juga bisa monceng. Amin. Ya Anggone aku gini-gini budaya ya. dulu yang ngomong kan juga jenengan. Dulu pas aku masih kecil ya. Ikut Pak Seno ya? Iya. Sekarang jadi sama anaknya. Gimana perasaanmu? Ada bedanya nggak? Ada speechless gimana gitu. Oh speechless. Bedanya bapak sama anaknya gimana perasaanmu? Lebih bahagia waktu ikut Pak Seno atau sama Gading? Sebenarnya kalau masih wonten almarhum kan jadi lebih seneng gitu. Ya kayak jadi anaknya gitu. Iya, Ya. jadi ada yang merestui. Iya gimana namanya? Apa itu Oke, namanya? jadi ada yang merestui. Ini diwakili sama teman-teman Warga Laras juga. iya. Ini kan itu istilahnya juga anaknya juga gitu Iya. kan sama. Jadi teman-teman merestui enggak ya kira-kira? Nah, gimana aku, ya? Aku sebagai partner gitu kan, sebagai Nah, kakak. Aku kalau merestui kamu kok. gimana? Aku merestui. Oh, kok. masa. Full. Tak kasih restu yang banyak buat kalian berdua. Ya, tapi yang namanya jodoh tuh jangan bangga dulu. Jodoh Iya. tuh gak mesti. Iya. Ono sing pacaran Jodoh wis di 10 tangannya tahun Tuhan. ra sido. Oh, kayak sapa? Ono. Sapa kuwi? Sapa ya? Ambo. Yang namanya jodoh sama bojo itu beda. Oh, iya. Jadi emang kalau bojo itu gampang. Tapi kalau dapet jodoh itu susah. Gimana? Susah. Iya, kalau jodoh itu akan Berat- awet satu untuk selamanya. Oh, berarti kamu pernah ngalamin? Enggak tahu ya, enggak tahu. Kalau itu soal itu enggak tahu ya. Ini cuma ceritanya orang-orang itu. Oh. Ngalah. Nggih menika mbok menawi kalih apa atur panglipur ya Mas Nggih, Gading. niki ganten Apa? WA Apa masuk mendesak? lagi nih. Apa? Si eling-eling Banyumas ganti Eling-eling lewong bupras Ya. Mas. Ya. Nah iki rada ana kabar rada buruk iki. Apa kok buruk? Duite wis tak titipke Kiswan mau. Weh. Kuwi rada buruk lho Ayo kuwi. Om Keswan. Ngomong tekan ngene Mbah Wito iki. Wis wis tenan iki dadi angkringan. Lah iki tenan iki lho. Duite wis tak titipke Kiswan mau. Nah, Mas. Piro Mas Gimana? Gading? Gimana Om Keswan? Piro ya iki mau ya? Gimana Om Keswan? Di bawah Om Keswan. 300 300 Mas. 500 jare. 1 yuta lho Mas. Nambah-nambah wae iki. Dan mumet sisan. Ya oke, ini sama menghibur ada pamundutan. Tadi juga dari Tante Niki Mbak malah 750 sing wis dititipke. Pitu seket. Mm. Pitu seket Mas. 750 lho. Genepi lho. Iki WA iki lho saka Mas Agus Kotruk. Oh. Pitu seket. Kok Ayo Om, Om Sapa? Keswan. Nah ke sapa? Oh, ora ding dipek ngono kuwi biasane. Oh Mas Janu. Neng kuwi mesti kelong 100 biasane. Walah ya pitu seket tekan kono mung seket. Heeh. Lewat piro dhewe iki. Talangi teles e yo. Niki terus enten melih niki. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang, kula Mas Aji saking Banyumas Jawa Tengah. Ya. Nyuwun lagu gelo ingkang nyekar Bu Prastiwi, Ya. matur nuwun, Wah, maju terus. fansnya Bu Prastiwi Wah, banyak oi. sekali. Malam ini Bu Pras menjadi bintang kembali. Luar biasa. Nih fansnya Bu Prastiwi mana fansnya? Oh, Banyak sekali. Kandian yang Nona Prastiwi. Nona. Ya. Oke, tadi dari Tante Tanti, itu juga dari Urbana. Ini Nggih. hadir di sini. Nanti aku juga menghaturkan podang kuning. Podang kuning. Oh iya. Ini sekalian ya. Iya. Tak ajak satu sinden ya. Sindennya iya. Niki beda. enten caping gunung lho niki. Capek gunung juga Capek ada. gunung juga Nggih. wonten, nggih. Ya, oke. Yang mana dulu? Caping Mbak gunung riyen Elisa. apa pripun? Capek gunung boleh. Nggih, caping gunung riyen. Mbak Lintang boleh dijembreke. duduk nggak apa-apa. Oh, nggih, Nanti terima nyanyi kasih. lagi. Tadi udah satu lagu. Nah, ini digilir, digilir. Mm-mm. Tak buka, terus ini jejer-jejer sinden lo 10 hari ini. Mm. Spesial untuk Gejayan. Oh, sinden Warga Laras komplit 10 jasai. Oh, niki nggih Om, masuk niki lagu Apa? Podang Kuning. Ya ada dari siapa? Dari Mbah Surat buat warga RT 01. Oh ya, Mbah Nggih. Surat. Ini kalau ini RT mana yang jadi ini panitianya? Mbah ya? Ada lagi? Pun sampun niki Oke, sampun. caping gunung dulu ya. Nggih, caping gunung riyen. Oke, nanti kalau misalnya selesai caping gunung Pak Lurah kerso minggah pepanggungan,
Alhamdulillah Nggih. nanti bisa ambuh tambah-tambah berkah. Nggih, tambah-tambah berkah. Berkahipun mawon Pak Lurah kok ora tekan ndi yo. Kali Pak Dukuh mengke. Nggih, Pak Pak Dukuh. Saben bengi nyawa Saya mumbul niki cangik kok aku kon mumbul teneh gogrok, Pak. Ndadak nyaponi nggo. Sebelah dari Mbak Agnes dulu. Agnes ya. Kudu urut iki, kudu urut. Sari Nuring Tias. Nika. Saking alamatipun pundi Mbak Agnes? Injih kula tenang. Saya kan sak menika saya kan Sleman. Oh, Injih. masuk Sleman. Injih. Oh, satu geng lah ini ya, Injih, Mas. injih. Oke. Injih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Kok sopan banget di ngaren niki. Urung. Urung. Lagi Inggih, pemanasan, makaten, pembukaan. Makaten, Satu. makaten. Makaten. Nggih, nggih. Pripun iki kula? Oh, ya Katuran jempale. Oh, injih. Biar lebih enak agak berdiri dulu Mbak Agnes nanti set gitu ya. Iya. Mumbul sedikit. Maksudnya gimana? Berdiri di tempat aja. Nanti kita jenggleng. Nah, Oh iya. Iya. jubul jubul ini? setitik. Iya, beneran. Perlu Nggih. salto? Kalau bisa semakin baik Oh, ya. iya. Berdiri Terus, di tempat kok hati-hati aja. dingleke ilang. Kok ilangnya piye maksudnya? Heh? Dinglek kok iso ilangin ning Lah, kok ndi? menawa ditarik Neng memburi. kamar mandi sike. Kok iso sinden ngadeg dinglek ilang? Oh. Ya. Nggih, ya. Dikasih Injis makaten, makaten. sedikit aja. Injis. gitu. Nun injis. Yen memajang Jos. hamong karo janur kuning janur kuning. Tolong Mbak Agnes kasih sebuah Yuk dijumbulin. jumbulan yang oke. 1, 2, 3. Kok nggak pas itu gimana? Kurang pas Mbak Loh, Agnes. aduh, Kok nggak kurang paham ya. pas? Oh kurang pas. Iya. Perlu diulangi mboten? Iya Mbak Agnes. perlu tolong dong, perlu Ini diulangi penting dong. sekali ini Mbak Oh Agnes. iya. Maaf ya. Oh, enggak tuh. Astaga, astagfirullahaladzim. Kenapa saya seperti ini ya Allah. Ini sebuah gebrakan Mbak Agnes. Injis. Sampun nggih. Bagus ya. Lagi apa enggak ini Mbak Agnes? Sampun. Lagi apa cekap. geser? Geser. Geser. Injis. oke. Sampun injis Mbak Agnes injih. Injih. Sampun iki Mbak makaten. Oriza coba dong ini umbulannya kayak apa dikasih sedikit. Aku juga berdiri. Iya, ini adalah tugas Aduh, yang ini kemayunya Raja, Mak. mumbul ya. Tugas kita mumbul hari ini. Iya. Coba ya. Walah Ya. ngene ya ono unine. Brok. Rontok kabeh. Sik tak anune sik anu. Ayo. Heeh. Kembang wataan guna Yuk. Ayo. Siap. Iki nek ngepaske piye ya carane
nek ben pas, Mbak. Ini emang nggak semua bisa pas sih. Iya. Oh gitu. Iya, sama dalangnya itu emang nggak semua bisa pas Mbak Orisa. Jadi emang itu Kok tergantung. dipasnya, Mas? Iya gampang heeh engko tak paske dhewe. Kurang ya, kurang Kurang, sedikit. kurang. Coba Mbak Kurang Ika, sedikit. coba Mbak Ika, Mbak coba. Ika. Kudu pas ya, Mbak. Coba Mbak Ika, coba Mbak Ika kayak apa nih? Ayo Mbak Sempurna yo. Mbak Sempurna. Nah, iki Mbak Sempurna Jan. Nah, Ika Suhesti. Saking Gunung Kidul. Inci. Alah. Apa toh? Mbak Ora apa-apa. Sempurna minta dipasin bersama Mak Cangi ya. Ini. Apakah bisa sesuai no pembuatan gitu. Apa iki? Pacitan. Heeh. Ki ngonteni apa to jadi iki? Sabar toh. Iya, aku sabar kok. Dolan Iu. Wes. Sempurna ya. Sempurna Sempurna. kok. PJJ. Tiga mau saya ngono. Kono ini bapak-bapak bilang Terima kasih. sempurna. Udah toh? Iya, iya udah Udah, sudah. jajarnya lagi. Ini ya, ini tamu Iya. kita juga loh ini. Iya, siapa itu? Mbak Saras. Oh, Mbak Ya, Saras. Saraswati. Iya. Dewi, seorang Dewi yang cantik. Biasanya nggak rebab karo. Panas udan. Berdiri nggak? Berdiri dong. Iya dong, masa kagak berdiri? Iya dong. Berdiri dong. Berdiri dong. Biar kelihatan gitu. Odo Mbak Ika seneng. Urung, Mas. Sik toh. Kok nek ambrol piye ya aku sama. Enggak. Ora nek ambrol. Bisa anggun li boleh. Lah aku kan Dewi masa kan numpat to. Ya, ya. Ora apa-apa. Loh, ora mau apa-apa. boleh anggun aja. Oh, anggun aja. Sudah gitu, iya. Iya. Setitik Lompat aja cantik, mumbulnya. sitik aja nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Coba. Wah. Panas udan. Tarian. Parian dulu. Parian dulu dong. Iya. Tuku ketan Tuku ketan diwadahi baki. diwadahi bagi. Mugi warga Gejayan Heeh. manggih basuki. Amin. Amin. Ya, Sampun. Ini, ya sampun. Nah ini spesial yang ini aku nggak berani. Jadi parian aja. Mbak Ayu. Sampun. Ngono aku kok. Nano. Oh, iya. Anggere engko nek wis nesu wis ora ya, Mas. Aku ki salahku apa to jane? Kok do sentimen karo aku? Ora dalange ora sing ngrebab iki ya hooh. Apa ta? Lah to tenan to? Tuku wajan Heeh. Wah, tuku wajan. ning Papua. Wah, Wah, doe. tuku wajan dadak numpak pesawat ya. Mugi Padukuhan Gejayan tansah jaya. Amin. Papua lho tekan Jaya. Kudune Irian Jaya, ngono Oh ya, apa-apa. ya ngono kuwi. Iya. Heeh. Wis ra apa-apa enak ayu. Bu Neti. Heeh, Bu Neti. Alah cantiknya Yo, Mak, yo. Indonesia. Mak dari Heeh, mae. Arep jajan. Heeh, arep jajan. Jajan. Duite malah ilang. Waduh. Waduh mesakno. Mugi Desa Gejayan tansah berkembang. Mm, Amin.
Ya, Bu jajane, Wahyu, Bu Wahyu. Bu Guru. Ki nek dagel ora tau saru Bu Wahyu ki. Monggo Pak Mariono ki nek wayangan saru terus lho kae iki. Kula mboten saru. Ijis. Neng jaratan. Waduh. Iki ora saru tur medeni. Lah ngopo kok medeni? Ning jaratan. Mboten medeni. Tilik leluhur. Heeh. Mugi war. Kok meden? Dongane sing neng apik lho. jaratan nggih, tilik Oh iya leluhur. bener nggih. Mugi warga Gejayan tambah makmur. Amin. Bu Prastiwi Nah ingkang iki minulya bintange. menika Iki sing idolanipun spesial. para warga Gejayan. Sing Nona- spesial saka warga Laras ki. Nah. Nona Pras. Neng pasar seturan Heeh. dodolan apem. Apa mereka ngopo ya? Apeme kaya ngopo? Apeme ya wis luwuk. Rada gosong apa ora? Ning ya wis ben sakanane Mas Gading. Nah iya sakanane ora Anane apa-apa. luwuk ya luwuk. Nek mampu ya dinget. Ah, ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kira-kira wis ra enak ya buang. Heeh. Ning tak kira kowe doyan kok, Le. Heh? Aku Heeh. mendem sik ya, heeh. Ngombe ciu sak oke-oke. Sak botole ora kon ngombe. Aja. Apa telali to, Mbak ya? Toh. Ning Baleni pasar apem. seturan Tuku apem, dodol Dodol apem. apem. dodol aku dodolan ora Dodol. Sik nuku sapa ya? dodolan apem. Heeh. Mugi warga Gejayan ayem tentrem. Waduh. Amin. Ayem tentrem. Apa gergele Mbak apa? Lintang Kairo ikut itu enggak? Parian enggak? Ya Bisa harus Kak? ikut dong. Coba. Coba. Ya. Aduh-aduh kok Kediri kok. Heeh. Bisa enggak? Yuk. Perawan Perawan. Oh. Perawan ngopo terus? ning pasar Besuki Ning pasar Besuki. Heeh. warga Gejayan mugi kathah rezeki. Amin. Wah pintere. Wes. Mas Lah Gading kok iki ora? urang iki Mbak Iki Agnes. ha, telu iki. Iya dong. Ayo. Iki Pak Dawah loh, nek Mas Dalang Dawah ya harus dilaksanakan. Nih, Yo. sutradara kita. Neng prapatan Heeh. Ngopo ning perapatan? karo ngemut gulali. Heeh. Terus Padukuan Gejayan bulan depan wayangan lagi. amin. Amin. Langsung banter sing ngene. Bulan depan nek iso minggu depan, Nes. Heeh. Besok hari depan juga. Bendino. Njuk yo piye le urunan? Ya jejere. Mbak Oriza. Aku pacaran Ya pacaran. karo bojoku. Oh iya. Pacaran ro bojone ya oleh kok ini. Boleh bagus sekali. Warga Gejayan mugi manggih rahayu. Amin. Amin. Ya. Mbak Ika. Iya Mbak Ika yuk. Apa sing urung ya? Ya apa? Iso akeh. Akeh. Neng turi Wah, iki beda dhewe iki. Beda dhewe. Liyane an-an kok. tuku bakwan. Ana. Mugi warga Gejayan lan ugi pamirsa ing mriki Heeh. Ah, iki ya maca Quran. tansah
pinaringan kamulyan lan kabagyan lan sedayanipun. Ha kok un. Amin. Kaun. Kok un. Ngarepe Kok ki apa? bakwan lho. Kabagyan. Oh, kabagyan. Kabagyan. Ya. Nggih. Aku keri. Keri dhewe ya Pak. Ah, apa entek? Klekaran. Walah. Kukur-kukuran. Sedaya ingkang rawuh wonten Gejayan pinaringan kesehatan panjang yuswa kathah rejeki apa kabeh pokoke paringi lumintu karaharjan. Iki komplit dhewe iki. Wes. Komplit no aku. Ya, iki aku njaluk kanca siji ya. Oh nggih, Siapa ya? Milih Mas Gading. Milih. Milih. Wah, Mbak Agnes no. Lah niki tulisannya ingkang nembang Mbak Agnes. Oh, Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes. Maju. Ayo. Panas udan panas lengaling capek gunung. Loh, Radokur. Ayo semuanya yang di sini ya. Misowa capeng gunung bisa? Misowa capeng gunung gitu ya. Coba, 1, 2, 3. Wah, luar biasa. Luar biasa. Jos, sini belum. Ya, kasih. Misowa capeng gunung gitu nggih. Saged nggih? Oke, sareng nggih. Setunggal kalih 3. Jas, ngene iki lho, masyarakat kutha edo budaya iso misoa capek gunung. Ora mung lagune anu apa jenenge mangu. Jangan salahkan pahamku ini. Bang gue to Nes. Ayo Nadian Wadan Nes. Nadian wadon sarta kesalahannya, iki mau kok nganti misuaramu nih. Ngapa? Mike Mak Tusiyo. Kok iso ngapa? Lah yo Oh, kok Mike? rindek kok. Iki mau pas Nadian Wadon ki ora muni, suara sulingnya ra muni. Coba Pak, suara suling sing cuwet to, Pak. Lho, suara suling ngumandang suarane ngono. Suara suling memandang suarane. Wah, ya mun. Tanpa ngulon apa setyane kalakon. Nah, ngono lho, luar biasa. Wah, kok ra krungu blas. Ngapunten lho Pak Tusio. Wah, iki mbiyen nyontek aku ya, melu Pak Seno pertama ya aku ra iso omong nek contekan lho Pak Tusio. Nggih. di zaman berjuang jurang kelingan anak-anak minta openi neng saiki ana ngendi
nuwun, Mas matur Pinanggan. sembah nuwun. Caping gunung. Dawuh Mas Gading. Nggih niki tesih kathah lho niki, Mbak. Nggih. Tur niki tesih isih esuk, isih sore ding iki. Tesih sonten, Tesih tenang sore, isih mawon masih aman. luas waktunya. Nggih. Mbok menawi Pak Lurah kalian Pak Nggih. Dugo saged Nah, nyawiji niku. wonten panggungan mumpung ini digelarkan wayang, Nggih. mumpung bisa bertemu. Nggih, semua Nggih. kesempatan ini jangan disia-siakan nggih. Nggih. Mbok menawi saged minggah panggungan Pak kersa Pak. Oh mboten. Mboten. Bapak mboten. Kersa mboten Pak? Kersa, Pak. Enggak. Oh ya langsung Wah, aja, lanjut mboten. aja. Oh, nggih. Mboten dados menapa. Wah, enten apa mau, Mbak? Saking mriku. Podang kuning. Podang kuning mriki Ya. nggih enten podang kuning niki. Nggih, napa malih? Terus tesih enten tiwul. Tiwul dulu ya. Oh, nggih, Tiwul siap. Gunung Kidul Mbak Mbak Ika Orisa. bersama Mbak cowoknya. Orisa. Oh Mbak Orisa. Heeh. Cowoknya siapa? Mas Oh Janu. Mas Janu, monggo Mas Janu kita kasih tempat, kasih mic. Kasih tempat, kasih mic Oh, pokoknya. iya. Oh iki dites apa Mas? Wow, Hah? weh. Saweran, Saweran. Tinggo, Hmm. Bupras. Duh, aduh kok kewetu aku bisa. Bupras terus. Oh. Bajing Bajing loncat. loncat. Tiwul Tiwul Gunung Gunung Kidul Kidul. jadi siji. Oke, siap diterima. Yuk, kasih dulu Tiwul Gunung Kidul Mbak Orisa ya. Monggo. Nggih, disepoti kanca-kanca. Kaya wong bingung. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas, Sugeng dalu Mas Janu. Jan. Alah. piye Mas? Wah, Alah. iki alah. Wis ora iso. Wis ora iso urip. Mek nyethit ke dadak dianokke lho. Napa niki? Tiwul Minangkani Gunung Kidul. saking sinten to Mas? Saking sekedap. Urung mati kok HP ku. Kabeh lewat stream apa? Oh, lewat Streaming apa? saking sinten nggih wau nggih. Saking dene. Oh nggih. Saking Mbak Linda Singapura. Ah, saking Yuk. Mbak Linda Singapura Ayo niki dipinangkani, napa? Mas yo. Langsung. Nggih. Langsung yuk. Kusik. Banterke bae. Lagi persiapan lho. Alon-alon sik ya, Mas. Walan sik. Heeh. Tak pikir sampeyan lali Mas, karo aku cang gondong kidul. Eling-eling panggonane dhuwur, kayogya sawedan lembur. Nanti kapelan Watu lintang Apa watu kapur Apa pakan seni Ojo ngantuk Ake sing kondang Ake sing disuwur Kalbaran aku kemas. Iku kabeh malah soto Saking apa wedi apa? Jekae ora bakal kuciwa Sinden Mas ketoprak campur sari sapa gunung-gunung Tiwul Mas Gunung Kidul. pasti ulen aku ora ngidul Mulen banget ya Mas. terus Enak loh Mas. apane Ya tiwule. Tak pikir sampeyan lali
Pindah. Meleh no. Meleh, Meleh. sih kurang. Saya kurang ya, iya, Mas? saya kurang ya tambahi. Waduh. Kok terus digandeng? Sampun, sampun. Nggih, Nggih, matur nuwun, sembah Sih. nuwun. Terus niki terus enten apa ya mau podang kuning wis Wonten, belum ya? nggih, podang kuning juga ada. Oh, nggih, podang kuning. Ya. Sinten ingkang Terus- dipun apa? Patah. Nggih, terus Ya. mau enten napa mulai to bajing loncat terus enten. Ada. Terus niki wau mlebu WA. Nggih, sinten? Saking Pak Deputra Dikari Gino Baladewa. Pak Putra Dikari. Nggih, Nggih, niku wonten apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Duet no. Nggih. Mas Gading. Nggih. Sama Mbak Lintang. Kali Mbak Lintang. Siap. nggih. Sudah sawanu kirim transfer 1 juta. Sembah nuwun Nggih. Pak Putra Dikari semalam juga loh buat warga Nggih. Laras. Sekarang juga masih ikut setia. Terima kasih Pak. Matur sembah Podang nuwun. kuning dulu tak kasih ini sama sinten nggih? Pak Mbak Saras apa Mbak Ika? Tambah Mbak Saras mawon. Mbak Saras. Nggih. Ya, Mbak Saras ya, maju Mbak Saras. Oke, ini buat tante-tante ini. Disepoti dari mboten niki? Urbana saya Yo kirimkan. disepoti ya kudu Spot, disepot spot. yo. Yuk. Yuk. Sugeng dalu Mbak Saras. Kok isin-isin toh? Isin-isin toh. Kaya ini udah punya putra kan? Berapa putrane Mbak Saras? Telu. Lah ya kok isin? Nah, Isi Nah, apa lho, lu? Lintang ini lho, masih kecil dia. Wah, Oh. semangat, wah, percaya diri ngono. Terus Kok ngene. ora iki lho aku benak ke jari. Oh, benar jare. Iya. alah gayane. Podang Kok kuning. gayane? Podang kuning ya. Nggih podang kuning Tadi ada permintaan dipinangkani. dipinangani. Nggih, Mbak Saras dulu coba. Oh, bawa Kagem no, bawa. komplit no. Tesih wah isih dawa wektune iki. Iya Mbak Saras yuk. Munira. PM mau tamat. Kok ora muni to iki? Wis. Nadyan wujud temong paksi agawe talining Halos manis tormrak ati. Nggih, niki dikirim untuk penggemar-penggemar ya Mas Nggih. Gading. Yang di Nggih. rumah yang nonton ada 4.000 lebih. Wah, ada 4.000 penonton lebih. live streaming matur biasa. suwun. Luar biasa. Ada dari PWKS, Sobat Nggih, Ngebiar, nggih. PKWL. Apalagi ya? Boloseno. Terus Nggih, ya terus. segala macam penggemar yang udah selalu setia dan loyal sama Pak Seno almarhum juga sekarang mengikuti pagelarannya Mas Gading. Kita kirimkan matur suwun panjang guyung ibu. Nggih, Jos. matur sembah nuwun. Meneh apa ganti aku? Wis Ganti. ganti no. Gentan-gentan. Wenggan kula lana goleki si podang jenar iba bunga henga
bisa dadi tombo. Gong. Ayo Laras. Nggih, yuk, monggo. Laras apa? Ras. Saras. Itu panggilan tuh di bagian akhir biasanya. Elisa. Gitu. Sa gitu. Krungu laras. Gading. Ding. Apa? Apa iki mau? Sapa iki mau? Pemekmu mati Sapa iki mau? Kan biasanya kan bagian akhir Oh, oh. gitu. Nah, sik terakhir ngomong. Ora sing terakhir mau apa sing terakhir? Enggak. Krungu ta, Mas? Krungu aku. Anggur. Ra. Gur. Duh. Jeruk. Jer. Jare akhir. Ora konsisten to. ya. Ngapusi senengane kok. Enggak. Ayo Ras. Esok awan ning omah wis ora krasa kaluyuran golek sing tak sayang mumpang miterangku goleki ora krasa esok awan nanti wengi Meneman yen ngandel yo kang nyawan kleyang tak sawang bencok ning apan kekancangan tak rindek saka kateban sarwing oceh dheweke malih bencok tak sawang kok aja ngece wadang konek agawe pikirku komik seret irat tak sawang tambah manise ibabungan yang lakon dadi duwe Ora bakal hatiku bagi bang liyan yen si podang andutut hati kepranan ora mendung hatiku sensaya tetreng tak seranani suntikan bulu tebang
Oh, nah niki Mbak Saras lho, niki enten isine niki kertasnya niku. Apa Mas? Nggih niki dibagi dua kali Mbak Elisa. Niki sak kertasnya nggih. Kelasnya go Bali Mas. Dipajang di figura.